Prabu. Koko Prabu Baladewa. Yai Prabu wonten dawuh. Sasampunipun wonten pangandikan Paduka kados mekaten. Ingkang mesinipun kula dipun adhep dening sangganing para sepuh. Menika katingal bingah raos ing manah kula nanging sareng Paduka Kanjeng Prabu paring dawuh, Yayi wonten wigatos menapa? Dene jengandika Yai Prabu Ngastina ngawontenaken pasiwakan ing benek kelaradan ingkang sampun. Wonten madyaning pasiwakan menika kula boten badhe ngrembak perkawis negari. Kula boten badhe ngrembak perkawis Nayaka, Punggawa lan Sentana Ngastina. Napa nggih badhe kula rembak madaning pahaman ageng datulya dinten samangke boten sanes kejawi namung kula wangsa kula piyambak, kula warga kula piyambak. Lho, Yai. Menapa wonten perkawis ngambet dhateng kawontenanipun kula warga? Menapa wonten perkawis ingkang ngembet dhateng kawontenanipun Nyai Ratu Banowati? Babar pisan boten. Lajeng menapa ing dados kersa Paduka Yai Prabu paring dawuh mekaten? Koko Prabu. Sampun wonten setunggal candra hitang kelenggandingga dinten samangke menika. Kula menika nampi penangisipun putra Paduka inggih menika Lesmana Mandra Kumara. Anak kula Lesmana Mandra Kumara gandrung kayungyun kalan setunggiling wanita. Tumunten piyambakipun mutah dadi ngrayipun Ngastina pun Duryudana supados kula saged damel srana kasembadaning sedya Lesmana anggenipun badhe amengku satunggiling wanudya menika kula wau. Bingung bingleng raos ing manah kula jibeg paran marga ingkang kedah kula lampahi jernyatanipun Aden Lesmana menika anak putra Nalindra. Lesmana menika anak kula piyambakipun menika putra Nalindra. Nanging boten kasinungan kanugrahan kabejan sekedhik kemawon. Buktinipun sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak Lesmana menika gandrung kalian setunggiling wanita tartemtu gagar wigar tanantuk karya wongsal wangsul marambah makaping-kaping. Nalika badhe anggayuh pergiwa ugi gagal, gayuh pergiwati ugi gagal, gayuh Prantawati Hatmaja Dwarawati ugi cabar boten angsal damel. Kuwatos sing manah kula menawi ngantos dikelenggan sak mangke Lesmana ugi boten kasembadan amengku satunggiling wanita menapa boten nami ambebangeri dhateng asmanipun tiyang sepuh. Menapa boten nami kula menika lingsem piyambak, menapa boten nami kula menika bebecer dhateng naminipun Nalindra Ngastina. Koko Prabu Baladewa jagat wasisaning Upacara wayah plur jagat. Nuwun sewu Yai. Nuwun sewu. Sewu-sewu kalapatanipun ing Raka Tadawadana menawi kula wantun tutur-tutur dhateng Paduka Yai jernyatanipun Paduka menika Nalindra Ngastina ewadene Yai Prabu Duryudana nyuwun pamanggihipun ing Raka ing Mandura boten ketang sekedhik menika mangke saged dados cecolok obor penggalih Paduka Yai Prabu Ngastina. Matur sembah sewu ingkang tanpa pindhan. Monggo kula aturi paring pangandikan margi pundi kedah kula lampahi Yai wonten dawuh. Lesmana menika atmajanipun Yai Prabu Duryudana. Lesmana menika ing benjang badhe kemanti keprabonipun Yai Prabu menawi sak wanci-wanci mangke Yai Prabu sampun lereh keprabon. Tartemtu ingkang dados Nalindra boten purunga inggih namung ingkang putra Lesmana Mandra Kumara. Mongko sak mangke Lesmana kepengin sanget nambut silaning akrami amengku garwa satunggiling wanita. Dateng sinten malih Lesmana menika mangke badhe nyuwun pambiyantu kejawi namung dateng tiyang sepuh jernyatanipun Paduka menika dados sudarmanipun Lesmana ana tetembungan anak polah bapa kepradah. Yai lelampahan ingkang sampun lampah sampun ngantos dipun wangsuli malih lelampahan ingkang sampun lampah menika dadiya kaca benggala menika dadiya panuntun ingkang kedah saged kinarya. Matur sembah nuwun dewa. Panjenengan sampun ngudanani menapa ingkang dados panyunipun Lesmana Mantra Kumara dinten samangke badhe kasembadan kula jawab kalian gegantilaning ati kula inggih menika Nalawati. Remenati kula wa Mandura. Nggih. Maturaken panuwun tanpa pepindhan. Ning napa kula kudu nyandang cara pinanganten
Apa kira-kira Gareng wani nduwa karepe Baladewa? Ya. Apa kira-kira Gareng wani nduwa karepe Baladewa? Yen Gareng wani nduwa karepe Baladewa, teges Gareng wani karo Baladewa. Yen anake tak jaluk ora entuk, rawe-rawe rantas malang-malang butung. Lah dalah, Gareng mawon dioklek-oklek. Bojone dipendhem urip-uripan. Anake kula pek. Anake ayu tenan wo. Ya, nek ming ditanding karo Eyang Putri saka 5. Wis ta Lesmana, mbahmu ki pancen ora ayu, rasa tok nek kaya ngono. Mbahmu ki pancen ora ayu, ning ya gemati aku karo mbahmu wong ya mung nyediake suket karo dedak. Ora tau njaluk apa-apa. Nggih, Rama. Nggih. Marem anak kula. Gayuh pergiwa mrucut, pergiwati uwal, nadyan mung gayuh Prantawati kemawon kalah karo Petruk. Yo. Saniki kasembadan kula saged ngrasakake napa sing dadi dami-damaning saben priya wonten ing jagat. Yo. Matur suwun Rama. Yo. Padha-padha nggih dadi kewajibaning wong tuwa. Nggih. Kula nyuwun pamit badhe adus. Yo. Mergi teng mriki dirubung walang sangit. Mengke nek nganti Nalawati cedhak kalih kula terus ngesun kula. Mongko mambu walang sangit dak Nalawati mboten remen kalian kula. Kula nyuwun pamit. Kula tak dandan cara pinanganten. Yo sing ati-ati. Eyang Pate, pripun nggih? Kula ajeng dandan cara manten sampeyan ngetapke paman-paman kula Kurawa ken ngombyong laku kula nggih Yang. Nggih, ngestaken dawuh. Papa Durna kula nyuwun pangestu Yang. Oh iya Ger, ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik Lesmana. Mangke nek kula kelakon daup sampeyan sing dadi cacak lumpuh. Cucuk lampa, joget nyandang kethek. Hus. Durna kakon joget nyandang kethek. Purun boten. Lho, ora wangun Lesmana, ora wangun. Rama. Oh iya. Tak nyandang kethek wis. Wis ngrekoso malahan. Pokokipun kula remen dinten menika badhe kasembadan panjangka kula. Rama. Nggih. Benjing nek kula kelakon daup kesenian napa-napa ditanggap. Yo aja kuwatir. Enteke Probya ora bakal tak itung. Matur sembah nuwun. Ketoprak. Yo. RRI. Yo. Sing apik Rama. Yo, ku tak tanggapke. Bintange Brasak Warjudi. Yo. Mengko tak tanggapke. Ben gayeng. Yo wis aja kuwatir. Sing bintange wedok sing ayu nggih Rama. Yo. Ampun sing tuwa. Yo ora. Terus bar niku mengke disambung angguk. Yo. Wah, bocah kok malah ngerti kesenian ngendi-endi to iki. Ngerti angguk barang iki lho. Saking Kulon Praga. Katoke sing mepet. Yo. Niku usule Pak Man Patih Sengkuni. Napa nggih mboten Jan. Kula niku mboten tau usul napa-napa Jan kok wis tibana wanget to. Anyak. Nggih mawon, ayo guyu ayo. Mboten, Paman, kula aturi bloko mawon mboten nggih kapejawana mboten. Anggo kalih dinten. Yo sakarepmu. Wayang. Yo. Wayange kudu sing apik. Yo. Saerah. Apa? Sae tur murah. Yo. Aja kuwatir. Bakal tak tanggapke. Nggih, matur. Lakone wayange bali saka Domas. Yo. Sing wau bengi pentas teng Dinas Kebudayaan apik tenan Rama, nges iso nangiske wong delok. Wong do gelo. Nangis mergo gelo. Ya wis ora dadi ngopo. Nggih. Jatilan. Yo, jatilan. Reok saking pundhong. Yo. Sing dadi
reyoke saking pundha sing apik-apik Rama. Ya wis bakal Uyon-uyom. uyon-uyon. Nggih. Pokoke kabeh ditanggap. Ya sakarmu. Sing keri dhewe nanggap otok nggih Rama. Ora entuk wilarangane negara. Entuk mboten. Nek mboten entuk kula wuda to. Oh iya. Ya wis sakarmu, engko entuk. Wah, jan wis nanggap kok otok barang menika lho, Ngger. Aya kowe bandar we. Wah, malah wis ndang bali ning Saroja Binangun kono, siram terus nyandang terus manten. Rama, kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ngestaken dawuh Kanjeng Rama. Wonten dawuh sampun ngantos kedangun para sata Kurawa dipun bidhalaken modal lampahipun pinanganten kakung saking negari Ngastina. Ngestaken dawuh. Oh Prabu, wonten dawuh Yai. Sampun ngantos supe dhateng kesakanipun Paduka Kanjeng Prabu. Kula piyambak ingkang badhe nglarapaken Lesmana Mandra Kumara. Kasembadan lan botenipun sak mangke kula aturi nyucuk dhateng Raka ing Mandura. Matur sembah sewu nuwun. Bawa Durna. Wonten dawuh, Nger. Menawi wonten akalipun kula pasrahaken para sata Kurawa. Nanging menawi wonten akalipun kula semagaken babawan baring Sukalima. Oh inggih. Ngestaken Paduka anak Prabu Paramadal Pasilan. Ing atus-atus sampun kados lari alit. Dimas Kartomarma wonten timbalan ngadhawuh sinuwun. Budhana kang padha seba ingsun kundur ngedatun non Paramadal Pasilan nyun tambahi pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Kartomarma. Purna gati ning pananggilan. Sanadyan kundur ngedatun jeluk saking dampar Kutana katingal saking Mandrawa lumampah lon-lonan Sri Nanarata wau Prabu Duryudana.
wadyabala Pok sur tambur miang suling pepandhen dalutak miwa bandara kakandha warna-warna Indra Jala Triyana Sri Kawuryan Latala Bawadana wonten mangke ngadhawuh menapa Nger Paman Arya wonten dawuh anak Prabu lelakon iki nek dianggep gampang ya gampang nah yen dianggep angel ya angel liripun Paduka anak Prabu Baladewa paring dawuh mekaten kanthi dasar menapa paring Bapa Cemadong dawuh kula wis semago nglamarake Lesmana Mandra Kumara mongko kula wis kebajut sumpah ngersang Kyai Prabu Duryudana kelakon lan ora Lesmana dawuh karo Nalawati niku dadi tanggung jawabe Baladewa yen nganti Nalagaring niki mengke ora maringke anake wadon jeneng Nalawati kula wis sago ngamuk teng padusunan Bululuk Tiba niki papan durung isi Nalagaring nuwun sewu Ger nuwun sewu estunipun sareng kula petang-petang tuwin kula gelar lan kula gulung menapa ing sampun dados pangandika Paduka menika nuwun sewu kiranging pametang lho Ger sabab nuwun sewu ingkang winastan jodho menika wonten astanipun Gusti Karya Jagat siji pesti loro jodho telu tibaning wahyu menika ingkang ngasta sanes para titah ing mapan wonten ing Janalaka nanging panguwasaning dat kamurweng dat monggo jengandika anak Prabu Baladewa menika sampun sagah mala kramaken Lesmana Mandra Kumara nuwun sewu menawi wonten bobol boroting lampah menapa mboten lajeng leling semi dhateng asma Paduka piyambak lah niku sing lagi kula pikirke niku sing kula penggalih yen nganti niki mengke gareng ora menehake anake wadon Nalawati dadi Jatukraman Lesmana wis dadi tekating Baladewa nadyan dirasani wong akeh dikandha wong pirang-pirang nanging wis dadi sumpahing Baladewa kelakon lan ora Lesmana tetep dadi tanggal jawab kula ning kula suwun Bapadra sampun ngantos negaken dhateng ing putra pun Baladewa Paman Arya Semantun ugi sampun ngantos supe bidhalaken sanggaling para Sata Kurawa ngodol lampahipun ing putra ing Mandura iya sedaya para Sata Kurawa sampun samapta ing gati sawiga ing diri kok nggih malah sak mangke Lesmana sampun dipun inggahaken wonten ing Jempana Joli-jolan pamboyong ing pinanganten kakung sak mangke sampek dipun usung dening sanggaring para Sata Kurawa menawi kula mekaten sampun ngantos karunden damel monggo pumenemban dipun caketi perdusunan Bululuk Tiba papanipun Nalagaring oh inggih monggo kula dherekaken nggih
Panggelung mintonaken Dewi Kramanira kangku mitraning asta kang mitraning asta aneng asta kadanging pun Kakang Nyai Setyaki wonten timbalan kadang menapa Kanjeng Koko Prabu Kakang Anoman wonten timbalan sinuwun nggone ingsun jugar sarta budal saka negara Indrawati sayekti midhanget pawarta ing bina tombok bakul sinambi wara nganti gawe hujating para kawula sak negara Indrawati apa Setyaki durung wuninga kabedha dodo kula kapendhetuh manah kula mboten mangertos menapa wigatosipun Kanjeng Koko Prabu nganti dhateng rayi bidal sae negari Indrawati. Dimas wonten dawuh kowe tak kandhani ya pawarta ingkang sumebar warata saindenging jagat padha ngandhakake lamun panakawanku ya kuwi panakawaning Dimas Setyaki apa dene panakawaning kadang-kadangku para Pandhawa ya kuwi Sinala Garing bakal duwe gawe mantu lho nun sewu Nala Garing badhe gadah damel mantu iya pancen mengkono lho sinuwun ingkang dipun Nala Garing badhe gadah damel mantu Anoman pancen kebenaran mengkono mongko saka pitunganing nata Ndarawati wis akeh labuhane Garing kelawan negara Indrawaka nadyan Garing kuwi derajate ngaceplik wong loro saudon telu saurupan derajate mung panakawan nanging yen to labuh tumrap negara Ndarawati upama tak ijoli nganggo akeh brana picis mesti ora bakal bisa sak traju sak bobot kelawan apa yang wis ditindakake Nala Garing mula wektu dina iki bot repoting Nala Garing uga dadi bot repoting nata Ndarawati budaling nata Ndarawati lumrap ana ing negara utawa ing mluluk tiba samengko bakal mbantu marang bot repoting Nala Garing aja nganti padha mestani lamun Ratu Ndarawati muta tuli marang kahananing Sinala Garing menawi dalam mekaten lajeng tindak paduka menapa ugi dinten sakmangke menapa ngentosi wahyaning mangsa kala ingkang prayogi Setyaki wonten dawuh pun Kakang ngambah Jumantara Syah ditutna ayang-ayanganing pun Kakang yen to ana payo-payong katemping samirana ana bobol boroting lakon lan ana ingkang bakal marojol saka sela-selaning garu luwe-luwe bakal gawe geger kahananing gluluk tiba papaning Sinala Garing ngundurna aja nganti gawe bot repoting panakawan lho ngestaken dawuh ayo Setyaki sawi kula ngrupine tindak kuling badhe diraken jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu Anoman aja keri ngestaken dawuh
ya gendhewa. Ora pangling Setyaki. Dasar para nyata iki Kartomarma. Lho. Nyelangkrak sak dhuwuring tenggak. Rantak-rantak laku ning para Wadyabala Kurawa. Liwat papan kene. Aku nisih ngiwa, kowe ngadangi ngiwa, nisih nengen kowe ngadangi nengen. Niatku ora bakal duwe niat sing ala kalawan Setyaki, nanging sebab apa kowe ngendhek laku ning para Wadyabala Kurawa? Menyang endi papan Kurawa mesti bakal gawe geger, mesti bakal gawe rusak. Ayo, neku open jalin golek dalan nyangkal putung aja liwat dalan kene. Lho, Setyaki, iki ke bawah keperintah negara Mestina, ora peduli. Ora gelem lunga sing arepane Setyaki aja takon terus tak babati gamalu tak gulungi genderamu. Walah dalah. Nempe loro nggih pati sumuk nyawane dam terbelo wani nantang karo Kartomarma. Biyen aku kalah karo kowe saiki durung karuan. Kaya aku sing tekaning pati, maju jangka untapke nyawamu marang kaiwanganing Bathara Yama gletho sirahmu kene marganing patimu parah. Oh!
Lho, ora basa. Kowe kewan aku menungso, kewan ora basa karo menungso. Menungso rak kowe, mbokmu jaran. Wah, setan. Kaya apa aku sing tekaning pati? Ayo maju. Cacah rendeng tak kombur. Wah, setan. Sok tumbak jebol dadamu. Aku ki Satria Senopati kok meng kalah karo Kirik. Iki lho Durmagati kok ya isa-isane duwe akal to ya. Ing atase munyuk mere ngamuk kok dheweke kok ya ngerti nek nyuwara Kirik iso ngalahke munyuk. Lagi iki aku ngerti Anoman kok kalah karo Durmagati. Terus le. Hah? Aku wegah nek carane ngono kuwi. Aku cangkemmu ya elek. Apa dikira aku wedi ora aku wedi tok ngono ning kuwi. Gila aku. Milis lho. Iya napa untumu cek putih-putih ngono kuwi. Gili jiji ora. Pokoknya aku ora meneng le bekel, aku ora meneng le jegok. Wes. Iki meng ngelmu ledek munyuk iki. Ora ana sing jeneng Kilik kok numpak munyuk, munyuk numpak Kilik.
Mongko nek iki nesu munyuke mesti wedi. Ya kowe apa aku sing tekaning pati? Manut, aku ya siap, kowe ya luwih becik. Dasi atas banget ya. Ya Adil, mosok gak apa-apa iki. Berjulik. Entekno tenagamu milih awakku. Si aku tak takon, napa? Kowe satriya iki ngantem terus ngono kuwi tanpa diwales ora isin. Ora. Nek dipresani piye akeh wanine mengan jotosi nek dijotos ora gelem ngono kuwi ora wirang. Kulawa iki gak duwe wilang. Kulawa dilatih kowe cilik iki aja nganti duwe izin, aja nganti duwe wilang. Mula aja nganti duwe izin iki carate siji, saben esuk mangan jangan bong. So nek gedhe lai gedhek. Wis to, percaya aku. Ya ora ketang pisan aku males karo kowe. Hah? Ora etang pisan aku males karo kowe. Kowe tak tunjuk lho tiba kok isarep. Nek kowe nglekal kowe sambat aku lagi mbok waras ora apa-apa. Mosok kowe ora apa-apa aku mbok waras iki kowe izin ora? Izin yo meneng wae. Tak ajale. Wah mungsuh wong edan. Edan yo ben sing penting menangan. Wong edan bebas kok. Aku tak ngantem ora ijo. Kudu aku sik ngantung nganti kowe nglecak. Kowe tak antem nganti kloso loro, aku lagi mbok wales nyo. Waduh mati aku. Ngapusi. Aku iki kulino ngapusi diapusi. Nek loro iki ketok ora. Ayo, legane atiku. Pokoke nek kowe urung nganti kalah, aku gak bakal gelem tok wales. Nek kowe wis kalah, aku mesti tok wales gelem. Anoman, ya ampun, Anoman. Piye, Dul? Lemuk. Kaya mau kowe nyuwara kirik iso ngalahke Anoman. Ming mundul tok ning gak kalah. Terus Anoman tak jotosi sak kayang-kayake gak dilasake babal blas. Kula kon ajeng dibalas kula emoh wong mlika deleng kalah kok. Ah iya. Leno pangendane saking kesenengan kula ning jotos, tangan kula disauset. Anoman ngantil lai kula bles kula bengok aduh. Candak sirah kula cedhake ngene iki. Tangane Anoman wis kemitil. Apa? Kemitil. Kula ndlodhok sak kayange diantil lambe kula bles. Cekakal. Candak awak kula dunggah gebuk dada kula sak kayange, Mas. Kalah. Kampun. Mundur. Angge napa kalah kok maju melih. Mundur ngaso. Ayo. Jak kula man. Kalah Kartomarma kawon Musa Sencaki. Pejah kula man. Kalah mungsuh sapa Satama kawon Musa Anoman. Sapa sing durung maju leganing atiku. Anoman karo Sencaki ngadangi laku ning Kurawa. Sirnak kele cah bagus. Watak. Citraksi. Piye, Man? Arep maju apa? Momong suwe. Sencaki. Waduh. Wani ora.
Jujur mboten wani. Liliyane Senyaki Anoman. Lah, Anoman iku munyuk. Lah iya. Pateni le. Ning Digdaya. Ah iya. Terus Loro niku kula ora wani. Liliyane. Liyane ora ana anane ming loro kuwi. Sing murah ra apa-apa. Rumangsaku kok njur rawur-rawuran ora. Kowe iso ngalahke Anoman, iso ngalahke Sencaki. Bumi langit tangkep kowe njaluk ganjaran apa tak turuti. Mangkata lecah bagus. Kula tusukan. Kula dhewe ajeng tumandang. Ngasorake Sencaki karo Anoman. Sencaki. Rene to, metu rene to. Omong kok ming nang jero kotak. Wis gek sumbar. Susu Ramrata Jaya Timeja. Jaya Merata. Jaya Merata. Sencaki. Anoman kowe aja gleleng pacakmu gembelo sirahmu. Sapa sing keke to? Raden Citraksi. Ya kuwi. Kukurawa nomor 34. Kowe nomor 34 to. Sing cerewet. Lho. ya wis. Niki ngenten iki aja disaruwe rembugku. Oh iya. Sencaki nggawa godha wesi kuning Anoman mateka aji. Ajine Anoman apa, Man? Mbuh. Ajine Anoman apa, Man? Aku ora ngerti. Mateka aji. Aji Jaya Kawijayan. Nek wis Citraksine sapa sing ketok kelakon Lebur. Tutut Tumpur. Tanpa dasmu Tanpa dadi. Sesencaki sirnake. Sencaki kelakon Alias almarhum. wah aku kok salah terus to. Rekane ngandani kok malah salah. Almarhum Anoman kelakon Tinju. Tinju ngakerat. Goblok. Ya. Minggat. Sencaki kon minggat. Kowe kuwi. Oh. Pak kirane sencaki. Rumangsane. Mati. Dening aku. Alon bae. Bapak baleni. Ngene iki lho. Dodok, celeng. Gong. Sing ngempul wong Faihung. Ora tanggap we. Tak tokke kon bareng Semarang. Arek gabung sapa kowe? Sesenjaki Anoman ora minggat kelakon tinju akhirat nyawamu. Jos.
Apa Kang Katon? Iki pusaka Kurawa satus jaga tata gawa kabeh. Kowe njaluk mati nganggo cara piye? Nganggo graji ana, bendha ana, kris ana, jembareng ana, tumbak ana. Peliman pedang ana. Pedang ana. Kabeh wis ana kabeh. Kowe njaluk piye? Kowe njaluk mati cara piye? Ya Diwano. Apa dikira aku wedi? Apa dikira aku wedi karo kowe? Pusaka yen nganti sonatone awakku meguru karo kowe. Tenan apa piye? Tenan. Diwano. Masa? Ayo Diwano. Kowe njaruk mati cara piye? Ayo Diwano. Kowe nibake kabeh. Ora gelem nibake pusaka bareng, aja kan dusta. Tanganku tiba ning sirahmu ora pecah dadi papat. Aja duntangan oman. Ayo Diwano. Ayo dibake. Buange. Kok malah dibuang? Lah mengko nek gak tibake nenek kowe ora apa-apa. Aku cilaka. Mula timbanganku cilaka, usaha tak buang. Terus Perdamaian. Banyak yang cinta damai. Kurawa edan kabeh. Perdamaian cinta iki. Delok ngapura. Ya ora dadi ngopo sok meneh rasa sok melu-melu. Betul, aku ki ya apa melu-melu. Tekan kira aku ning kebrongkot omongane Pati Sengkuni, bareng-bareng tekan kene aku arep nggo pusaka pirang-pirang iki nek nomor kowe aku tetep gila, yakin. Ngono. Wis bali. Iya, aku panjenengan niat bali. Senjaki wis aja nganti kalah karo para Sata Kurawa. Gepuki kabeh para Sata Kurawa. Nak tak botohi pancen dong ngeyel kabeh. Aku tak mundur, mengko nek kira ono sing maju, patenono Senjaki. Yo, aku manut karo kowe Senjaki. Ya, bagus. Terima kasih. Salam perdamaian. Piye, Cit? Perdamaian. Perdamaian piye? Kula nggawa pusaka akeh banget, Mang. Heeh. Disumbari harus nyaki. Tibakno nenek nganti ana sing gawe bobak kulitku, aku meguru karo kowe. Sanalika ndrodok ati kula. Leleh kula nggawa pusaka saya kendho. Terus Anoman metu. lho, Anoman yo ngetok. Ayo kok tibake. Nek nganti iso gawe bobak kulit Anoman, bumi langit tangkep. Nek ora iso nganti gawe bobak kulit Anoman, ana menungso rak cacah-cacah ndase. Saya merinding. terus pusaka akeh banget mau. Kuku kula buang teng kalen. Gawe pusakane wong birang-birang kajenge golek dhewe-dhewe. Kula ndak ora digawean. Terus Bareng pusaka kula buang, wong loro isih menterem kula terus nyanyi. oh, Perdamaian. Banyak yang cinta damai. Tangane senjaki kula cekel. Senjaki aku ndelok ngapura. Ora dadi ngopo. Anoman aku ndelok ngapura, ora dadi ngopo. terus le perang. Ora sida goblok banget iki. Wong jelas pusaka tak buang kok. Perange kapan? Perang. Mbok yo sing rukukon, sing apik. Sabar, ikhlas. Perang iki entuke apa? Wong ora mikir. Ketoke pate. Blokon. Sing kuat wae. Wong anggere sabar mesti gedhe rezekine. Gedhe barokahe. Kurawa nekuk penjalen golek dalan nyangkal putung nek konangan anak Prabu Mandura malah didukani le golek dalan liyane golek dalan liyane